menika kenang-kenangan saking Mas Rian dumateng Bapak Sutono, monggo dipuntampi. Nggih. Menika wonten kenang-kenangan saking Mas Rian sak rombongan Epik Purwokerto. Epik menika dipun sesebut dening Bapak Kalim, dipun sesebut Bapak Heru. Menika maringi kenang-kenangan dumateng Bapak Sutono sakeluarga lan ugi dumateng Bapak RT 6 RW 2. Mugi-mugi Epik menika dipun tampi kanthi lega legawaning yas. Mugi-mugi winantu karahayon kali sing nari sambe kala. Serius. Thank you.